tikeng tias ing kamardikan. Rahayu rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Kepareng ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawi ira-iraan Bancak Bangun Praja. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakan Adimas Eko Pranoto. Katindakan Bapak Suhardi wonten Pranoto Pakliran. Dipun tindakan Adimas Suyono sakonco. Tata dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu anak Mas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Batak. Lekting katindakan Dimas Ladu Aldiansah. Wontene Pangrenggo Busono. Dipun tindakan Dimas Agus Wijanarko. Binarung Ungling Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangliing Swarawati utawi pesinden dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto gending katindakaken Dimas Hadi Prayitno wontene Wiraswara. Katindakan Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakan Dimas Ari Semprul. Roko Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sekuyung WM Audio. Ingkang dipun pangarsani Roko Mas Gentong Kawa. Iwontene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan gambaraken wonten ing Kadipaten Pudak Setegal. Adipati Klono Sewandono kaparagani Adimas Abdul Sutopo. Senopati Yudapati katindakan Adimas Kipli Santoso. Wonten para prajurit karameaken peteniman Bagus Wahyu Manggala. Salajengipun nggambaraken wonten ing Desa Karangklampis. Panji Bancak katindakan Dimas Bagus Suyanto. Panji Doyok katindakan dening Bapak Mogol. Kili Suci dipun paragani Mbak Ayu Sri Poncowati. Wonten ing Karnadi katindakan dening Cak Sendor. Salajengipun gambaraken wonten ing Kraton Jenggala. Prabu Lembu Amiluhur
ing dalu menika dipun paragani Raka Mas Anom Suharyanto. Patih Donowarso katindahaken Raka Mas Andi Suratmin. Panji Handoko Putra kaparagani Raka Mas Judek Prakoso. Panji Kartolo katindahaken Dimas Beguk Wiyanto. Carang Waspo kaparagani Dimas Eko Pranoto. Diwonteni Panji Gunung Sari katindahaken Dimas Bagong Sutrisno. Resi Curiganata dipun paragani Raka Mas Andi Prastyo. Salajengipun gabaraken wonten ing Taman Tambak Boyo Panji Asmara Bangun ing dalu menika katindahaken Dimas Abi Rojali. Sekartaji dipun paragani Mas Menik Widyawati. Ragil Kuning katindahaken Mas Tata Wulandari. Joko Sunggingan katindahaken dening Dimas Rokim Sanjaya. Nyai Patih kaparagani Mas Uut Sutriana wonten ing Reni katindahaken Mas Diah Maharani. Rapat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindahaken trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendur, Dimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindahaken siji Arum Somplak kabiyantu siswa Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno menggapur paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Ita sagutrah kula warga ageng Wahyu Manggolo namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun.
raga sun memuji ana ing wanci mugi antuk pinaring pun reksa panjenengan menika sinten kersa rawuh wonten pampen kula. Apa seliramu ki pancen wis ora mangerteni punpa? Punpa kili suci nggih. Wakili suci. Wakili suci. Mongko manut dunganipun Rama Prabu Aminur pilih wakili suci menika sampun seda kondur wonten Kasedan Jati pinangka dados jangkring Betari wonten Kahyangan Salendra Bawana ning kenging menapa wakili suci kersa rawuh wonten ing papan panggenan kula. Pancen bener kabeh kandhang. Sejatine pun wong pancen wis ora nanging ing kene pun rumangsa yen to sliramu ki butuhake sabiyantu. Nanti wonten muncul ning papan gunung. Jane ana apa to nganti sliramu persemedi sing kaya ngene. Apa sing dadi pemikiranmu lan apa sing dadi kareping atimu? Wakili suci ngantos kula nyeksa raga saben dinten. Kula menika gadah panjangka. Duweni panjang. Apa panjangmu mau? Kula kepengin bangun praja wakili suci. Dadi ning papan gunung kene kowe pengen bangun praja. Nggih. Kula wakili suci. Kabeh mau bisa kelakon apa sing dadi sedyane atimu. Yen kowe kepengin bangun praja ning desamu. Ning kabeh ku mau ana syarat lan saranan. Wakili suci. Menawi wong ngendika
bilih kula saged kelampahan bangun praja karang klampis kula dadosaken praja ingkang ageng. Mongko nggih Wong. Bangun praja niku ra nggih ngangge Prabeya. Wong kula niku mboten gadah napa-napa. Sing kula gadah niku namung raga lan nyawa. Mongko wakili suci kok ngendika kados ngaten. Pancen sliramu ora duweni apa-apa. Duwene mung nyawa lan raga nanging kabeh kuwi bisa kelakon nggih. Sliramu bangun praja ana ing desa Klampis Harjo iki. Nih, yo kuwi mau uga ana syarat lan saranane. Lajeng margi utawi syarat sarananipun menapa wakili suci? Syarat lan saranane sliramu kudu duweni kitab pustaka raja. Kula kedah ketondokan kitab pustaka raja. Mengkono bisa kelakon apa sih dadi niate hatimu kepengin bangun praja ning desa Klampis Harjo iki. Mongko ing jagat menika ingkang gadah kitab pustaka raja boten sanes nggih Rama Prabu Aminuddha. Pancen bener. Kitab pustaka raja kuwi sing duweni ramamu. Kula kuwi nggih. Sliramu nampil ana ngarsane ramamu kitab pustaka raja kuwi mau. Nanging ora sliramu kudu ngadhep ana ngarsane ramamu. Kadang budaya sing kudu ngadhep ana ngarsane ramamu nampil kitab pustaka raja kuwi mau. Oh kedahipun ingkang ngampil kadang kula Panjidaya. Pancen bener. Dadi ora sliramu dhewe nggih. Oh ngaten nggih. Sedaya dawuhipun wakili suci kula sampun saged nampi gamblang sarta tawaca. Ing mangkenipun kula badhe utusan kalih kadang kula Panjidaya keng supados tumapak wonten negari Jenggala. Yen to sliramu semangetene apa dawuhipun wong ing kene pun wong bakal kondorane kayangan medis. Wis cukup kaya basuki nggih. Kandhane wakili suci aku bisa kelakon bangun praja karang kampus tak dadekke negara kang gedhe. Waton syarat saranane yen aku wis kecondhokan kitab pustaka raja. Jaya! Ya! Iki mau ning tiyang Jaya. Apa lek Kang? Dene piye? Kok sing kepenak jagongan aku. Perasaanku mara ning Suntri bengi iki kok ora kepenak. Ora kepenake manggon ning endi? Angger aku yaene metu. Jalukane petinggi. Ngene iki engko ora mesti nganti esuk. Wes, yo. Kok menek ning dhuwur ya, Le. Hati-hati lho. Kang. Tak goleki teko ngendi-ngendi sampean iki mau. Teko ngabala-bala. Ngablak. Teko duka. Nganti pungkasan teko kelencong ora ana. Jebulane sampean ngowoh ning kene. Iki mang jane karepe sampean iku napa? Aku tak pengen ngerti. Malah kapara mang nang omah niku pun tak liwetke. Urung sampean pangan. Lho, lah kok malah ning jero guwa. Pirang-pirang dina lho, Kang. Sampean iki tak goleki. Ngene lho Dijaya. Ngene. Wong tuwa pirang-pirang dina tak rewangi nyiksa raga. Nyiksa raga. Saben dina iki aku mung tansah semedi. Mergo wong tuwa iki duwe panjangka.
kabeh wong tuwa tetep duweni pajangka, Kang. Neng wong sampeyan karo aku, sapa to sing ora tepung bancak, sapa to sing ora kenal doyok, ya to? Ana bancak mesti ana doyok. Nganti tak rewangi, aku lunga Kanjenggala pamriye kanggo nututi sampeyan. Mergo rasa tresnaku karo sampean. Terus nek sampean ngomong duweni panjangka. Panjangkane sampean ki jane apa? Jajal aku tak ngerti. Panjangkane Kakang iki kepengin bangun praja. Hah? Bangun praja. Kowe iki apa nek dikandani wong tuwa malah guru? Sampeyan ki aja kaya wara. Sedina mangan 3 dina ora. Aku umpama ora golek-golek pangan, sampeyan ki wis ora mangan, ya to? Lah kok duweni kekarepan pengen bangun praja. Piye jajal? Duwike sapa? Kancam sapa? Wong ning kene iki megur sampean karo aku. Pikir wong tuwek kok goblok. Ngene lho ya. Apa neh? Sing tanggo paugeran. Menungso urip yen duwe panjangka bisa wae kelakon. Unen-unene sapa temen bakal tinemu. Temen bakal tinemu. Niku monggo. Contoh kaya panjenenganipun Pak Edi nalika biyen urung dadi pangasta praja. Ngopeni warga, ngopeni tangga teparo, ketok apik, panjangkane iso mimpin Suntri. Bener kan? Kowe wong liyane iki gak ana monggur kowe karo aku. Kok kepengin bangun praja? Oh alah, Kang, tangi go Kang lem turu Kang ben ora ngipi terus. Aku iki ora ngipi. Malah diamuk. Iki ngene lho ya. Mergo wong tuwa duweni panjangka sing kaya ngono. Karepku aku kepengin melehke Rama Prabu Aminuhur. Sik. Lah kok malah duwe karep kepengin melehno Rama Prabu Aminuhur niku pripun? Coba pikiren. Napa? Kabeh kadang-kadang Panji kae isih cilik sing ngomong sapa? Sampean karo aku. Bareng kadang-kadang Panji kae wis padha gedhe. Aku babar pisan ora dipaeka karo Kanjeng Rama. Kaya-kaya aku iki didak siyok nganti dipapanke ing Karang Klampis. Mbok menawa anggone dak siyok lawan aku iki mergo rupaku ala iki mbok piye menawa. Dadi karepe sampean iki kepengin bangun praja, pengen mirang-mirangke Rama Prabu. Lah kepengin melehke Rama Prabu. Terus duwe kondi lah Kang. Iki mau ngene. Apa? Aku lagi wae ketemu kelawan Wakili Suci. Iki malah gara meneh. Iki malah gara meneh sampean. Dikandani wong tuwa iku isine malah guyu. Ketoke kowe iku nyecenges karo aku. Wakili Suci iki le moksa wis pirang ewu taun. Sampean kok iso ketemu? Walah Kang Bajak, sampean iki eling. Ning iki mau kasunyatane yo tenan. Pinanggih teng mriki? Ketemu aku omong-omongan. Loh. Terus ngendikane Wakili Suci pripun? Wakili Suci takok karo aku. Nggih. Yo. Bancak lan kowe doyok ning ndi? Kula mboten ngertos papan jenenge doyok. Sing enten iki mung kula. Lah karepmu apa, Bancak? Kok nyiksa raga bendina? Karep kula niku gadah panjangka. Apa panjanganmu, Bancak? Kula kepengin bangun praja wae. Wakili Suci ngendika pripun? Wakili Suci jawabe kelakon, Bancak. Kelakon. Tapi dadi patih, Pak. Mulane kok aja nyepele karo aku. Cocok iki cocok. Nek Wakili Suci sing ngendika, kula percaya.
Panjenengan mesti iso mbangun praja. Terus syaratnya napa? Aku ya terus ngene, Di. Nggih. Kok wakili suci ngendika yen kula niku kelampahan bangun praja. Hah? Mongko bangun praja niku ngangge probiya. Lah, bener. Wong kula niku duwene mok raga kalih nyawa lho, Wong. Nggih. Sing wakili suci. Nggih. Gampang. Ora mung perkara bondo donya. Waton, kowe bisa kecondokan kitab Pustaka Raja. Kowe bakal kelakon bangun praja. Pustaka Raja. Yen wis ning tanganku, kowe gampang anggonku bangun praja. Sik Kang. Pustaka Raja niku ingkang kagungan niku Kanjeng Rama Lembu Ami Luhur lho. Pancen bener. Lah terus dicolong. Dina iki Nggih. sak ora-orane iki penggaweanmu. Lho. Lah kok aku? Iya, wakili suci dawuhe ngono. Sedulurmu Daya dina iki kon tumapak ana ing Jenggala. Kon nyirah kitab Pustaka Raja. Kula balik nang nggone Kraton Jenggala. Iya, Ngampil Pustaka Raja. nempel Pustaka Raja. Moh. Nek ora karo Kakang aku moh. Aja ngono, Aji. Lho, lah kok aja ngono? Iki mau pitungkase wakili suci. Iki ora dikenake wong loro. Kudune kowe dhewe. Lho terus mengko sing ngliwetno Kakang sapa? Ah, perkara mengko ngliwet, aku ngliwet dhewe gak iso. Ngoten. Heeh. Lah kula terus dangu mboten bali teng Jenggala, ngetutno Kakang terus e. Wis to. Iki srana. Yen kowe kok ora gelem, ya ora kelakon Kakang bangun praja. Umpama aku ora gelem bali ning Jenggala, Kang. Nek ngono ya, kowe tega karo wong tuwa. Umpama wong tuwa kok mati apa kowe ya tega mentala kowe. Lah kudune Kudune iso ora iso. Kowe kudu medhone ning Jenggala. umpama kula bali ning Jenggala, bali ora nggawa Pustaka Raja. Ora usah bali selawase. Kang. Aja ngono ah, Kang. Wong sing tak tresnani iki sampeyan lho kok malah terus tembunge kok upamane aku ora nggawa bali ning Karang Klampis wujud Pustaka Raja kok sampeyan terus ora usah bali. Lah Iki kula diduta, dipaksa kudu nggawa Pustaka Raja. iya. Mergo sak ora-orane yen Kakang wis kelakon panjangkane iso bangun praja ning Karang Klampis. Aku kepenak adidaya uga mukti uripe. Oh alah, yo. Kayak aku dalane ae yo lali lho, Kang. Mengko takok wong-wong nek ora ngerti. Nek sampean sing hati-hati lho. Aja kuwatir mengko aku ning papan kene sak urip-urip. Nek kut lesu yo makluru pangan dhewe. Mengko tak jabut-jabute lakone ya kok. Pun mergo dawuh panjenengan sing perintah panjenengan napa melih niki ana gandeng cenenge karo wakili suci. Kula tak mangkat. Hati-hati ya, Di. Nggih. Engko salammu karo kadang-kadang panjenengan Jenggala. Nggih, Kang. Sampeyan yo hati-hati lho. Tanggung gawe ya, Di ya. Tetep awat-awati kok aduan. Pun, sampeyan hati-hati aku tak bali Jenggala. Hati-hati. Nah. Nggih.
Mergo aku mundi dawuh saka ngersane Kanjeng Adipati Klana Sewandana. Kang supaya cepak-cepak uba rampen penglamar. Tumuju ana ing kraton Jenggala. Saperlu nglamar Sekartaji. Apa kabeh uba rampen uga kreta kencana wis padha semadya? Ampun. Yen wis padha semadya aku dhewe teng paring tengara wektu dina iki. Para tamtama, siaga makarya ngesti sanjata lumaksana magita-gita. Tanjio! Tanjio! Aja padha tumuli bali ana ing Kadipaten Pudak Tegal. Kalamun durung bisa mboyong Sekartaji. Tanjio! Thank you.
ya. Marang cacah patih Kudonawarsa. Sabda katimbalan sinuwun. Arep padha Basuki ta sowan. Pikantuk pangestunipun Kanjeng Sinuwun kalis ing sambikala namung ingkang abdi patih Kudonawarsa ngaturaken sembah pangabdi ugi konjo. Iya. Ingsun tampa ora liwat kuda pangestuning ingsun tampan. Dalem pundi mugi ndadosaken teguh yana kula sinuwun. Panji Handaka putra. Rama Prab. Saka Ngorawan tumeka nyang Jenggala rak Basuki to le. Pangestu dalem kalis ing sambikala sowan kula boten katalumpen suwun kula katur. Rama tampa pangestune Rama kebat tampan. Sanget anggen kula mugi-mugi ndadosaken jimat. Kartala Carang Waspa Inggih, dawuh timbalan. tansah nderekake tinanggil ing pendhapa saben-saben Rama ngersakake paseban. Ora padha winantu rahaja. Pikantuk bekas saha pangestu panjenengan sowan kula boten wonten rubeda menawa. Nanging boten katalupen kula ngaturaken sembah pangabdi kula putra. Iya. Semanten ugi kula. Pikantuk berkah saha pangestunipun Kanjeng Rama. Sowan kula marak wonten pendhapi agung Jenggala datan nami rugi. Namung sembah kula katur wonten andhap ambihan dalem. Iya, sawetara diprayoga. Lho niki Gusti. Ger Gunung Sari Bareng dawuh Prabu. sawetara diprayogake nggone lungguh ya. Pestaken dawuh. Bali marang Kakang Patih Kudonawarsa. Katimbalan dalem sinuwun. Ingsun sengaja nglumpukake kabeh punggawaning negara Jenggala. Nggih. Mung wigatine ingsun kepengin midhangetake palapurane Kakang Kudonawarsa sakuse putraning Sun Panji Asparabangun kelakon daup lan galuh Candra Kirana ya Sekartaji. Bareng ingkang abdi Kudonawarsa matur menawi wonten duna dungkaping atur ingkang abdi Kudonawarsa nyuwun lumpunturing sih pangapunten dalem Gedhe palimir maning sun tumrap jeneng sira Kakang. sasampunipun Sinuwun Prabu bebesanan kalian Kediri wedal sakmenika ketinggal kuncara sanget jalaran apa dawuhipun ingkang putra Panji Asparabangun dalah Sekartaji menika kados-kados sampun dipun temtokaken dening dewa kang maha agung Kaya ngono ya. sing tegese ambeta kuncaraning negari wonten ing Jenggala wedal sakmenika katitik hayem tentrem gembah ripah loh jinawi boten wonten kawula setunggal kemawon ingkang nandhang sesrakat gesangipun jalaran sedaya kalau panjenengan bebesanan kalian Kediri. Matur nuwun yen pancen pratelane kaya ngono. Yen kaya ngono ora luput nggonira ndulu. Nyatane akeh para satriya ing Prajan Jenggala akeh sing padha ngundangake. Yen to dhawuhing Panji Asparabangun lan Galuh Candra Kirana. Iki yen Cinandra pendaning Bathara Kumajaya lan Dewi Ratih Kados-kados. dadi kena kanggo kiblating kabeh para remaja.
Nanging yo ngono. Sisan gawe mumpung kabeh para kadang panci padha seda. Ingsun uga bakal paring dawuh. Yen nitik Yuswaning sun iki wis lungse ibarate srengenge wis cedhak angsupe. Sedhela meneh ingsun bakal ngersakake lereh saka kedaton. Ingkang mangka keng ingsun piji minangka ngganteni palungguhan ingsun ora ana liya ya putraning ingsun Panji Asmara Bangun. Mula sarening Panji Asmara Bangun wis kagungan garwa lak ya patut. Nuwun sewu. Menawi panjenengan medhar sabda ingkang kados Iya. langkung pas lan prayoga bilih ingkang putra Panji Asmara Bangun dipun lenggahaken pinangka Nalendra wonten ing Jenggala lumengseripun Sinul Prabu menika langkung prayogi sanget. Matur nuwun, matur. Kabeh para kadang Panji kepiye? Kula sarujuk sanget. Napa malih kula? Kula nggih sarujuk. Kula ugi condong kalih kasipun Kanjeng Rama. Yen kabeh para putra padha sarujuk Rama karing ngupadi dina keng prayoga kanggo jumenenganing kadang. Kados begitu. Nanging keng dadi pitakonan sira Panji Handaka putra. Nggih. Sira marak ana ing ngersaning Rama tanpa katimbalan. Tenane ana wigati apa jalaran mentas wae sira pamit bakal kondur ana ing Urawan. Durung gantalan sasi sira wis sowan meneh. Rama Prabu Lembu Amiluh. Iya, iya. Menapa sebabipun ing dinten sakmenika kula sowan ngabiyantara wonten sapa panjenengan? Jalaran kula namung badhe atur kabar ngenani kahanan utawi swasana wonten ing Kadipaten Ngurawan ing dinten sakmenika. Banjur ing Kadipaten Ngurawan kepiye? Katuran pirsa Rama Prabu. Iya. Mbok bilih dinten sakmenika wonten ing Kadipaten Ngurawan menika ketaman pagebluk Mayangkara. Pagebluk geden-gedenan esuk lara sore mati, sore lara esuk tumekaning pati. Lho. Yen pancen pratelane kaya ngono, merga kabeh mau dadi tanggung jawab Nggih. kula. Sira kudu tumandang murih tentreming kawula ing Urawan. Estunipun sampun boten kirang-kirang anggen kula mbudidaya malah kapur. Bab kahanan utawi swasana wonten ing Kadipaten Ngurawan. Iya. Kula sora widhaken wonten ngersanipun wiku ingkang gentur tapani. Iya. Lah, ngendikane wiku kala wau. Pagebluk wonten ing Kadipaten Ngurawan menika saged sirep menawi kula kecondhokan kitab Pustaka Raja. Kamangka kula ngertos mbok bilih kagungan kitab Pustaka Raja mboten sanes namung panjenengan. Iya. Mila saking menika Rama anggen kula sowan wonten ing Kraton Jenggala. Namung saperlu nyuwun ngampil kawontenanipun kitab Pustaka Raja kangge nyirep kahanan wonten ing Kadipaten Ngurawan. Kaya ngono. Nggih. Yen pancen kersane kaya ngono, mengko Rama bakal paring dawuh marang Kadangira Panji Asmara Bangun. Matur nuwun, Jalan matur nuwun sakderenge. iki dina Kula ingkang suwana. sapa kae? Kae sapa kok ana? Nuwun sewu. Kakang Kudana Warsa. Napa panjenengan sampun katalumpen? Napa panjenengan sampun pangling? Ayo ketemu
wae durung jan. Lah menika rak putra panjenengan Panji Dayok to sinuwun. Putrane Rama. Boyo. Boyok. Dayok kok boyok pripun sampean niku? Dayok. Dayok. Gaya gaya. Daya. Rama niku pripun, Mo? Pangapunten, tebih-tebih saking Karang Klampis kula bali, Mo. Wah, ya matur nuwun yen pancen sira arep bali mapan ana ing Jenggala. Wiwit cilik bar sunat kowe minggat karo kakangmu. Lah, ingkang Ora menehi kabar. kula tresnani niku namung Kakang Bancak. Kula nggih njaluk ngapura mboten saged nenggani Rama wonten Jenggala. Terus lah sliramu iki rak mulih to? Nggih. Lah iya, ateges mengko wis ora bali meneh. Oh, mboten, Mo. Lho, Kula ajeng balik melih ngancani Kakang Bancak teng Karang Klampis. kaya ngono. Lah timbangane mung tilik, kedua ndang balik nek diarep-arep baca. Lho. Wong niki kula diperintah Kakang Bancak kok, Mo. Dikongkon apa? Anu badhe wonten kepentingan kapara malih Kakang Bancak niku Ora sopan. iya iya. Matur kesane ratu kok. Wong jagoman ning pos kampling. Lungguh. Kangen Rama. Kangen yo kangen, carane ora kaya ngono. Ana tatanan iki. Ya, lungguh kana Nggih, lungguh. Mo. Ya. Karepe dhewe. Cedhak karo kadang-kadange kok. Kadang lah nggih wau aja ngomong. Lah iki Nek Kakang Bancak niku titip salam kangge Rama. oh kaya ngono ya. Lah nek Lungguh. iya ora samar iki. Handaka putra. Isih kelingan. Adikku sing ganteng dhewe malah ngamuki karo kakak. Aku iki kakangmu lho, Le. Kakang. Kok gah si kakang melarat tempur didong jagat. Oh alah. Ya ora dadi boyo pangapa. Kula tak salam-salam riyen kalih dulur-dulur Ya. nggih. Mo. Salam-salammu anggap bodoh kupat ngono piye. Saliman. Diamuk terus aku, Bu. Ya ampun. Mboten samar. Ora ketang ganti wong. Sampean kandha ra ketang ganti wong. Sing kula niku sinten? Alah. Kula niku mboten samar. Kayak biasane ra ompong. Iya. Tadi ki mpun mboten nek Wis apa aku? panjenengan Wapatih Kudana Warsa. Kleru. Lah kok kleru? Wapatih Kudana Warsa niku rak teng mriki. Lah terus Nak teng mrika kok Andi Suratemin. sampean niku senengane gojek mawon. Pun sampean nggih ngoten kok. Wong jeneng asline ya ora temen aja dikeki Andi. Sampean nak durung ngerti apa sebabe kok nganggo jeneng Andi. Nggih. Andi gabungan ning Karaban, Andi ra teko, dapukane dikana kula dadine Andi Suratemin. Wah. Sehat nggih Wapatih. Alhamdulillah sehat. Nggih. Wah, sekecake riyen kula tak sithik neng anu wah Ora usah wedi karo kadange dhewe kok wedi. rai kok abang beranang. Apa sebabe kok rai ku abang beranang? Nggih. Mergo kakean mangan daging. Oh. Mangan daging keteng lumpuh ning sirah ora gelem mengisor. Layak ngamuk. Ayo. Sopo ora kenal Handaka Putra? Nah, Angger ngomong matane abang, abang kupinge Jepiping. jepaping, tangan mesti ngampleng. Oh. Handaka Putra. Watak. Enjane Watak ratu ing Mandura Prabu Baladewa. Baladewa. Wilujeng iya.
wis apik-apik ae. Ya wis kaya ngene iki kahanane Kakang. Kahanane kaya ngene iki. Nggih, yo. Ana apa iki ana apa jare kecak salaman kok malah. Iki lho ampun diremat ya. Anjen ciri wanci lelewo kinawati. Watake nggih ngaten iki. Kula mikir niku nek awor bojo lan ndak ngene iki kok. Hah? Paling gak ada dumun. Nah awor bojo ya ora kaya ngono lho. Jaluk pirang ronde tetep tak ladeni. Mergo apa? Aku duwe tangkur boyo. Kaya kowe iya. Ora ngono lempar iso kowe. Lah niki sinten mo? Kowe kadangmu Panji Kartolo. Panji Kartolo kula kan. Kartolo. Wes semene gede le. Nggih. Wah lele. Biyen aku ngomong kowe mbok ompoli terus. Kasih kemutan Saiki wis semene gedene. Wis duwe bojo. Dereng. Durung Dereng. golek wong sutri. Golek Ayu. Olah boten purun tiyang sumber niku. Mosok Nggih. takon karo Pak Edi. Pak Edi sinten? Pak Kepala Desa. Kula tanglet kemawon kalih jenengan. Apa? Jodoh to. Bojo. Jodoh. Nggih. Aja anut aku. Lho kebetulan anut iku. Aku duwe bojo bolak-balik dadi colonge kancane lho. Ya. Lagi sapa niki, Bang? Nggih. Kowe kadangmu Carang Waspa. Wah, nek niki dereng tepung kula. Pang jenengan. Ayo durung nalika siramu ninggalake Praja Jenggala. Lah kuwi isih ning jero gembolan kok. Nembe didamel. Nggih. Wilujeng sakloipun. Nggih. Pangestu, Yer. Selamat ora malangan. Tenang. Kesangeten niku panjenengan. Ana apa? Ngertos menawi Kanjeng Rama niku sampun sepak. Wedine panjenengan mboten nate tuwi kawijengan niku Kanjeng Rama. Kakang Bacak iki ra gelem tak jak bali ning Praja Jenggala. Dae panjenengan menika nggih ngripe. Wong Kanjeng Rama niku dikapang kalian Kang Mas Mbak. Oh, iya. Sesuk tak kandhangane. Loh, lah iki kok ana nom-noman ganteng meneh iki sapa? Iki satriya saka Kediri. Kediri. Panji Gunung Sari. Lah kok kadange Galuh Candra Kirana ya Sekartaji. Lah kok nderek sowan? Lah kok ora lah mentas wae ngestreni dawuhe kadangmu Panji Aspara bangun kok. Panji bangun bar dadi nganten mo. Bar dadi manten. Walah seneng banget. Pangagen. Kula Gunung Sari. Gunung Sari Kediri. Leres. Wah. Yes, monggo. Tak melu lungguh. Wes kono lungguh. Ben kepenak nggone arep matuk. Nggih. Mo, sepura sing kathah merga kula keng Karang Kelampis dumugi Jenggala Iya. mlaku. Dados nggih njaluk ngapura nek ana randhate. Iya, ora dadi apa. Lah, mila saking menika mo, kula badhe matur kalian Rama. Iya matur ya. Matur karo lungguh. Nggih, basa senengane. Kursine palungguane ngendi to kae? Prajurit kamu piye? Apa dilungguhi Kang Mas Bapak? Leres iki riyen. Oh, nggih leres. Dipun resiki. Monggo. Aja dikiling nggih. Monggo binalang. Lah kudune rak matur sik yen arep diresiki kok. Ngono lho. Malah gawe kaget. Zaman modern teng kraton saiki kursine nganggo remote iso mlaku dhewe. Iya. Kana lungguh. Aman. Ma, Iya, kepiye? sak sampunipun kula linggih, kula niki aja ngomong. Iya. Mau saya ngomong. Ngoten kok. Wiwit Dan wae. mau yo ngomong ngono. Mau nak bagian keselamatan. Lah Lah niki. teater napa? Niki omong penting. Penting sak dhuwure penting. Nggih. Nggih, monggo. Iya. Menawi Ma, matur niku dipun tata urusan Kanjeng Rama. Awet Kanjeng Rama niku pun sepak getapan. oh, Ma. Awit menapa panjenengan menika pun dangu boten suwan wonten ngersanipun Kanjeng Rama. Iya.
Kejawi niku kula nggih jane nggih kabang kali panjenengan. Napa malih kula, Kang Mas. Wiwit alit panjenengan bopong, gendong, ngalor, ngidul nggih to. Kula nggih kapang kali panjenengan. Iya. Ayo ngomong terus. Aku mbok kayakno kodhok beruk ae kakok-kakok. Kula niku watuk. Malah kayak lek ronde. Ma, kepiye? Kula sowan nika dados dutane Kakang Bancak mo. Basamu kok. Wah, Lah kowe kuwi karo Bancak ki wong apa kok basamu duta bareng duta. Karepe kula niku diperintah Kakang Bancak. Utawa utusan. Kongkonan utusan sing wigati sing penting.